Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, kepriye kabare? Mugi-mugi sehat sedaya nggih. Amin. Ayo sakniki bareng-bareng sinau basa Jawa. Sadurunge sinau, aja lali ndonga dhisik nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Monggo disimak video pembelajaran sakwise niki. Aji Saka. Prabu Dewata Cengkar ing Medang Kamulan wis kondang galak lan doyan daging manungsa. Para rakyat duwe panemu Sang Prabu age-age entuk mungsuh kang sekti lan bisa ngalahake. Aji Saka lan kanca pandhereke kang setya lan digdaya Dora lan Sembada menyang Medang Kamulan. Sawise tekan wewengkon, Aji Saka golek kabar marang rakyat ing kono. Ana sawetara sing ngelikake lan ana sing saguh melu sabiyantu mateni Prabu Dewata Cengkar. Ana Randha lan anake padha nangis wiwit isuk nganti bengi. Keprungu Aji Saka banjur diparani. Ing kono Aji Saka oleh katerangan werna-werna. Mbok Randha oleh giliran maneh. Nanging anake mung kari siji. Mbok Randha duwe panemu menawa wargane bakal cures. Krungu kabar mau, Aji Saka meneng wae lan malah sawetara mondhok ing omahe Mbok Randha. Bareng wis tekan titiwancine setor, Aji Saka ngganteni anake Mbok Randha dadi pangane Dewata Cengkar. Sawise tekan Medang Kamulan, Aji Saka ditari gelem dadi pengawale lan dadi punggawa kraton. Nanging dheweke ora gelem. Sadurunge dipangan, Aji Saka njaluk lemah sakambane ikete. Dene sing ngukur Sang Prabu dhewe. Tekan pojoke iket dicekel Sang Prabu banjur dijereng. Anehe, iket mau bisa mulur nganti amba lan dawa tekan sak pinggire segara. Aji Saka prayitna. Iket dikebutake, Dewata Cengkar mencelet nyemplung segara kidul dadi lan patine. Nanging sepiro kagete rakyat Medang Kamulan, Dewata Cengkar malih dadi baya putih kang gedhe banget. Rakyat padha surak menang lan junjung Aji Saka diajak bali menyang Medang Kamulan supaya gelem ngenteni dadi ratu ing Medang Kamulan. Alhamdulillah, mugi-mugi materi sing awake dhewe sinaoni dina iki dadi ilmu sing bermanfaat nggih. Nganti tekan sakmini wae pertemuan dino iki. Mangko dilanjutke malih ing video pertemuan selanjutnya. Tetap semangat belajar nggih. Salam sehat, salam semangat, salam basa Jawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.